Wong lanangi rumpelang, tapi cewek pasti disayang. Ora peduli arek gampangan, yen bengi seneng kelayapan. Wisma kelas melati, dadi sasaran gawe beraksi. Walau murah hasrat terpenuhi, kamar kosong si jules menanti. Kora dijemput mulai rati antar pas kepincut raus sambayar. Kora dijemput mulai rati antar calling teko. Kora dijemput mulai rati antar pas kepincut raus sambayar. Kora dijemput mulai rati antar calling teko. Plus ampian Wisma kelas melati, dadi sasaran kawe beraksi. Walau murah hasrat terpenuhi, kamar kosong si ciwes menanti. Tekora dijemput mulai rati antar wes kepencut raus sambayar. Tekora dijemput mulai rati antar calling teko. Tekora dijemput mulai rati antar wes kepencut raus sambayar. Tekora dijemput mulai rati antar calling teko. Bablas ampian perasaane sopo sing ora loro. Aku wis percaya mbok gawe kelo. Di atiku loro wis ben karepe. Raus sambayar, teko ra dijemput, mulai ra diantar, calling teko. Teko ra dijemput, mulai ra diantar, wes kepencut. Raus sambayar, teko ra dijemput, mulai ra diantar, calling teko. Bablas ambyar.